nak ngene iki kabeh wong iso ngerti yo. Nah, Yo bisa dong. Lah dirimu orang live toh? ora. Ya Ratna, heeh. Ratna siapa sih ki? Iya. Iya, iki Nek Mas Godril live nyanyi terus, heeh. Aku dulu ki yo pernah Mas sempat nyanyi apa live oke, nyanyi toh. Iman. Mbah Iman. Mbah Iman. Ya wis lah entuk Saiki bojone tanggalnya kon orang ono sing kosong bener. gantung sebentar. Lagi kayak Mas Agus sebagai apa? Asli MC. Udah aku bagian MC, Mbak. Mas Ora, Agus Di. MC, Mbak. Tapi yo ijek Tapi ngono plus kae. bos, Mbak. Plus bos. Aku kenal Mas Agus ya pas ulang tahunnya Livia, anak Livia kayak. Coba dah. Oh, kayak sih. Heeh. Pas Oh, ono sing beli video sapi. story itu toh. Oh alah, aku nonton story-ne lho ning WA, anak Olivia ulang tahun. Heeh, sing pas nyanyine ono Sabila kan lho. Heeh, ono Sabila. Ono aku. Sabila. Langsung diperagake Sabilane Evita Mala sumpah. Lho, dhisik to jamane apa Pak Cong awal-awal ki nyanyine ki ngene ya Nyim. Ngene ya. Iya. Wahai angin pengembara. Kowe kok ngerosting to Nyim? Di hatinya. Tapi hee kok jujur, hee memang. Lah iya toh, bener. Tapi saiki wis jos. Saiki jos. Jos apa nek bodoh. Bisa ijek terbata-bata, ijek bingung. Terus nek misalkan bar ngundang penyanyi ya, Ra, kita tampilkan Ratna Juwita misalkan ya. Heeh. Bohi, Terus jangan udan. terus Terus Ya, terus piye? lu tiba-tiba langsung koyok mes rawungan ngomong karo penyanyi gitu, ndak rumah saku lambene kok abot men ngono lho. Iya. Ngono. Aku ora ngerti ya. ayo Lah yo Mas Arya delokno. kehormatan boleh lapar demi kehormatan. Candu sih suaramu candu Mas, serak-serak basah, aduh. Arya sopo to? Arya sopo to ki penesirin aku dia. Udan rak to. Kandani yo intel kowe iki. Nim, Kangen kasih pemean sih. ono udan rak. Ngono. Ya ada wis ya. Sesuk nek sesuk. Oh, ya. Makasih ya Nyim ya. Matur suwun. Wes sesuk nek mbok undang live to kapok Mas Agus. Oke di Ora roasting. aku tak undang terus malah Dek Nen. Sesuk tak impersonate meneh, ya. Kuwi lho Ratna pancen parah. Yo emang wong iki konslet. Iya. Opo Mbak Yuku mah konslet. Wis. Wis sehat-sehat kabeh ya. Sehat. Amin. Wes ya aku yang main jemput anakku kok. Udan rak to. Oke Mas Agus. Selamat siang. Oke. Woi, udan porak woi. Aparane omahmu. Mendung. Mendung. Ya wes. Mendung. Assalamualaikum. Lagi. Salam. Dadah. Bubar ki. Ora iso Nyim. Lah yo makane ra usah, ra iso. Iki carane medun piye? Makasih Mbak Siva. Carane medun piye? Makasih Mbak Siva mawarnya. Sugih. Makasih. Aduh, ngirimi mawar. Siji yo kurang to, tambahin neh to. Oh, tak Anjir. golek, tak ipil-ipil dhisik. Mas Agus terjun mau wis ra anjlok wis terjun. Pure. Kok sesoke wonge nganu Nyim. Kapok mbok undang live kan. Esben tak undangi terus mengko. Di roasting karo Ratna. Sing roasting sapa nah ya? Iya, makasih Mas Agus. Trauma koyo iki. Live ora ndang ngaduh. Aduh, aku nangis sih ya Allah. Sak minggu do main Oh, ning berarti- Gilian, no. Mbak, berarti kudune di